Kamyong ting suwu kuwi ora apal. Ora apal ora masalah penting sombong sih. Wah. Ana gambare wek ku. Aja ah. Jonggrang. Iki piye iki? Jonggrang. Wewes nampik katresnanku jonggrang. We paribasan njaluk apa bakal tak turuti jonggrang. Kowe genten omong, ora mung mogel-mogel tok. Aku dadi apa? Jonggrang. Piye jonggrang? Aku gelem karo sliramu Bandung. Nyatane Nanging apa sing permono Bandung? apa sing bakal mbok jaluk jonggrang? Aku njaluk candi cacahe 1000 Bandung. Candi sliramu sanggup ngayahi. ora mung cacah 1000, cacah 10.000 bakal tak pangestuni jonggrang. Bukannya Bandung. Iya, jonggrang bakal tak apa kuwi? Tak turuti. Bakal tak turuti. Mata aji. Sikrotan bola tumingan kadang yo perang saya bacane. Sing sebelah kono dadekke, sebelah kono dadekke. Wih, cacah 1000. Bling. Jonggrang. Iya Bandung. Pamundutanmu wis tak astoni. Ning koyone ora cacahe ora 1000. Kurang. Ketoprak-ketoprak pekok. Urung Ora diitung apa-apa. kok wis muni cacahe ra 1000 ya. Ayo iki. Bandung kok Bandung goblok. Liyane wae Bandunge. Ayo. Bandung kok pekok ngene. Terus ki lakone ketoprake bubar. Bandung. Piye jonggrang? Aku ora percaya nek candi ki ana 1000 Bandung. Ana 1000 yen rak percaya itungan Coba tak jonggrang. hitunge Bandung. Ditung. Sisih wetan Bandung. Sisih wetan ana pira? 1 2 3 ana 500 candi Bandung. Iki loro ki termasuk candi. Kuwi reca. Oh reca. Terus sisih Sisih lor kulon Bandung ana 200. 200. Sisih kidul Sisih kidul ana 200. 200 600. Sisih kilen. Sisih kilen. Loh, kurang siji Bandung. Apa? Truk tuk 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 tuk. Sikrotan bala. Tumingan. Cek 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 cek. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kose. Iki jonggrang ki urung ngerti Allahu Akbar goblok jonggrang kok goblok iki lho. Jonggrang. Jonggrange kayak bodong kok. Oh, untung kok gek bodo ora dikleti sisan malah. Jonggrang. Nggih Kang Mas. Kabeh mau pokal gawemu jonggrang. Jatah aku iso gawe candi cacah 1000. Mergo pokal gawemu sing kowe nggugah pitik turu. Kabeh padha kluruk. Bolo prewanganku padha mlayu. Yen pancen ngono, candi 1000 ya kowe genepe jonggrang. Tuk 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 tuk. Lah kowe dadi anu. Cek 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 cek. Ah, jonggrang. Pipimu sing biyen empuk saiki atos jonggrang. Bar pipi saya mudun. Nah. Orang guyu kok cukup patung kok guyu. Jonggrang. Janggutmu sing biyen empuk manis saiki atos jonggrang. Mudun meneh. Nah. Rono kuwi jemblem iki jembleme Ibu Sariem kae mau. Aku rawani aku. Ora wani aku nek iki tenan. Ayo Mas, diwakili aku Mas.
Kowe wis saiki wis dadi reca, wis dadi cacah candi, cacah 1000 genepe candiku. Ning kene nyepeti mata, gotong Mas, gotong, trutuk. Gotong ora apa-apa, gotong ora apa-apa. Wah, wis badar. Ya kowe, Sudi. Kene, copot. Malah dicoplok. Keto iki, wah. Badar iki. Bu nyuwun sewu nganu kerise ambyar ketoprake rampung malah dicoplok ada ibu sampun nggih heeh ngidam jembelme sampun fragmen rorot jonggrange picek niki Bu Mat aduh Bandunge nganu keseliring. Nggih matur sembah nuwun tamu undangan sedanten monggo dilanjutke menikmati hidangan nyuwun sewu saking sak kanca Yo Elta Music YD Production Multimedia Gandel Saantawis atur pakurmatan kagem ora Bandungan lebar Bandunge atur pakurmatan kagem komandange Ngandan Asar matur sembah nuwun mangke dilanjutke malih pancene kaki sikak pancene kok. Mirang-mirangke Kang Mas.